Mas piro ndemang? Hah? Ndemang piro? Siji piro? Apa banding-banding ya? Enggak. Ya lanjut. Mana? Berat, ya. Berat. Kelas berat ini. Ini. Rasanya angel. Ini namanya Dinul. Kata-kata hari ini Enak. Sabtu istimewa. Besok malah dodolnya, Bra. Ya, Dinul besok malah dodolnya, guys. Pokoknya bendina dodol karo Dinul ya. Tatae jeneng temayang. Saya graduk-graduke awan neng sawah bengi dodol. Jangan lupa ngopi. Pikiran apa ban ya. Guys. Apa ini? Pikiran penting semangat pergawe wong lanang yo. Wong lanange semangat mergawe. Piye wong ra apa-apa tinggal kalahan ra apa-apa dimanfaatno ra apa-apa. Awake dhewe duwe ilmune iso mergawe. Nanti panggon sangkane tangga iso mergawe ya to. Hidup itu menyatu dengan pengalaman. Pengalaman yang gaya martabak, mergawe yang bangga gaya martabak. Pokoknya ditelateni sidik ditelateni sepira wae ditelateni. Iki aku ora dimodal iki dodol karo Dinul iki dimodali. Wis pokoke entuke sewengi langsung tinggal nyalangi blonjo. Tuku kardus, tuku tepung, tuku persiapan yang butuh. Aku tokonya kan tutup. Terus iki wis nyalangi kardus ketahe wis cukup. Kardus R3 ya sekitar hampir 1000. R5 saya rada gede 500 600 karo sing R7 paling gede 200 atau 300 lali aku. Terus entoke sewengi tunggu belanja. Entoke sewengi tunggu belanja. Lah piye kata jarene duwite akeh ora duwe modal. Ora dicukupono kok piye duit kemayang. Wis ngono, intine sabar, semangat bekerja ya toh. Biyen ki lho ketok apa, saiki ketok apa ya. Online-an sing marahi sapa? Online-an sing marahi aku. Kon. Timbang duwe HP tinggo ndeloki drakor, tinggo ndeloki sinetron lho. Tinggo online. Padahal berkembang dikandani wong lanang malah
maneni ya toh. Ora roh juga bakal sing renakno ki sapa, sing modali sapa ya toh. Ujung-ujungnya modele ya kok ngene total martabak. Ada terputul ora ada apa-apa iki. Saiki lho online ana mlaku sisa mergawe dhewe berarti. Ngepelane karo lanang ojo, guys. Malati andane. Malati. Terus ini berjuang. Yang penting aku marahi mergawe anakku. Gitu. Jadi anak itu tak kayak pengalaman, karena lebih pengalaman kan ibaratnya urip nang dinggon iku panggah iso mangan. Soalnya pengalamannya itu ngerti gelem sabar. Karena ora gelem sabar ya ora iso. Mosok melok 2009 sampean 2016 kok ora iso. Dikandani ora iso malah ngajak padu, ngajak geger, gak masuk. Soalnya iso kan kanggo awak-awake dhewe. Latih militer dadi wong ben dadi tenan, nek ora dadi ora usah iki ya lho. Pokoke intine betul karo anak-anak, karo dino, karo kakak wis. Pokoke intine aku ape marahi mergawe anakku lho. Karena anak kan anak tenan, anak bojo kan wong liya. Ibaratnya wong bojo wong liya, anak-anak cuma kene wonge meneng ora buta apa-apa, ora buta piye-piye. Wis sepele loro atiku. Itu jane anggap cerita ini betul nangis tapi kok terus oleh kesya tahu. Thank you. Berat, kelas berat ini. Ini. Rasanya angel. Ini namanya Dinul. Kata-kata hari ini Wih, enak. Sabtu istimewa. Besok malah dodolnya, bro. Ya, Dinul besok malah dodolnya, guys.